Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Abu Kamil Fudail bin Husain Al-Jahdari wa Muhammad bin Ubaid Al-Hubari wa lafzu li Abi Kamil. Qala haddatsana Abu Awana an Qatadah an Anas bin Malik. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yasma'u wa an-nasa yaumal qiyamati fayahtamuna lidzalik. Wa qala Ibnu Ubaid fayulhamuna lidzalik. Fayaquluna lawis tasfa'na ala rabbina hatta yurihana min makanina hadza. Mun panggil. Yasma'u ngumpulna sapa Allah. Yasma'u ngumpulna sapa Allah annasa ing manusa. Yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat. Fayahtamuna mongko dadi padha susah sapa annas. Payah kamu namung kok dadi susah sapa anas lidalika krana mongkon-mongkon jambu. Dadi kumpulane susah. Qatalan dawuh sapa Ibnu Ubaid, fayulhamu nalidalik. Mongko den paringi ilham, den paringi ide sapa anas lidalika krana mongkon-mongkon jambu. Rupane ide golek syafaat, ilham golek syafaat. Fayaqulu namung kok padha ngucap sapa anas. Lawis tasfa'na ala rabbina. Lawis tasfa'na. Mbok yo njaluk syafaat kita. Ala rabbina ing atase pangeran kita. Hatta yurihana sehingga maringi enak sapa Allah utawa ngringano sapa Allah nak ing kita. Mimakanina saking tempat kita hadaya iki lamatan. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, fayatuna Adam. Mongko padha nekani sapa Anas Adam ing Adam. Kaya kulo namo kok padha ngucap sapa Anas. Anta Adamu Abul Khalqi. Anta te panjenengan iku Adamu Nabi Adam, Abul Khalqi kang dadi bapake makhluk kabeh. Khalaqa Allahu biyadihi. Khalaqa nyiptakno ka ing si panjenengan sapa Allah. Biyadihi kelawan astane utawa kekuasaane Allah, lan astane Allah. Wa nafaqalan niyab sapa Allah fika ing dalem sira, fika ing dalem panjenengan min ruhihi saking ruhe Allah. Wa amaralan ngutus sapa Allah al malaikata ing malaikat. Fasajadu moko sujud sapa malaikat laka maring panjenengan. Isfa lana inda rabbika hatta yurihana min makanina hadza. Isfa kula aturi nyafaati panjenengan ana maring kita inda rabbika ana ing kersane pangeran panjenengan. Hatta yuri kasinggo maringi enak atau maringi istirahat sapa rabbuk na ing kita mimakanina sanging panggonan kita hadaya ikhlas makan. Bayaqulu mongko dawuh utawa jawab sapa Nabi Adam, lastu gunaku. Lastu ora ana sapa ingsun gunakum iku ning posisi nyafaati, iku gunakum iku ning posisi sing iso nyafaati. Bayaqulu mongko eling sapa Adam khotiatahu ing salai Adam. Allah tirupane khotiah asoba kang mekenani sapa Adam. Faistahi mongko isin sapa Adam robahu ing pangerane Adam min hasange khotiah. Walakin itu tetapine soano sira kabeh nukan ing Nabi Nuh. Awalu rasulin ba'athahu wa awala rasulin. Tegese utahe Nuh kawitane rasul. Bahasa ingkang utus ing Nuh sapa Allah. Wala dawuh sapa Nabi fayatu naluhan mongko padha sowan sapa ngakeh luhan Nabi Nuh. Kaya kulo mongko jawab sapa Nabi Nuh lastu gunaku. Lastu ora ana sapa ingsun gunaku iku ana ing posisi nyafaati. Kaya kulo mongko eling sapa Nuh khotiatahu ing saleh Nuh. Allah dirupane khotiah asoba kang nglakoni sapa Nuh. Kaya sahi mongko isin mongko malu sapa Nabi Nuh rebo ing pangerane Nuh min hasange ikilah khotiah. Walakin itu tetapine sowana sira kabeh Ibrahim ing Nabi Ibrahim allazi rupane nabi. Kita khoda ingkang ngalabu ing nabi sapa Allah khalilan ing dadi khalil dadi kekasih. Kaya tu namung padha nekani sapa khalqu Ibrahim. Kaya kulo mongko padha ngucap sapa mongko jawab sapa Ibrahim lastu gunaku. Lastu ora ana sapa ingsun gunaku ana ing posisi iso nyafaati. Wa kulan eling sapa Ibrahim khotiatahu ing salah Ibrahim. Allah dirupane khotiah. Asoba kang nglakoni utawa kang mekenani sapa Ibrahim. Fa tahi mongko isin sapa Ibrahim robbahu ing pangeran Ibrahim min saking khotiah.
Ini kalau terangkan ini masalah nopo syafaat. Maka ya tentang hadis Muslim ya termasuk kalau bilang balik ya hukum Islam itu berkisar tentang setunggal niku Quran nomor kali niku Bukhari kalian apa Muslim itu sing diijma ulama nggih masuk cara Wahabi cara semua firqah Islam itu make Bukhari Muslim. Menyangkut syafaat itu Imam Muslim mengebabkan ya tenggene kitab Muslim dibabno teng babu adna ahlil jannati manzilatan apa fiha. Jadi masalah syafaat itu dikategorikan penghuni surga sing paling mbek paling dek. Jadi anggere ana wong kok butuh syafaat niku mesti jatah swarga paling apa? Ndek. Sing jelas syafaat itu ngeten iki sampean ngerti asal usul syafaat. Syafaat itu satu nisbat gitu. Jadi selama ini kan yang terkenal syafaat itu nggih. Nggih kaya rutinitas MC ngene. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan kita tegak-tegak syafaatipun teng akhir napa? Teng dina napa? Ante nyebut Kanjeng Nabi Muhammad itu sing ditenggo-tenggo napa? Syafaat. Lan kula setuju sebagian kiai pendapat ora setuju syafaat, ngel-ngelo Kanjeng Nabi. Kowe nak butuh syafaat itu artine seneng ngel-ngelo napa? Kanjeng Nabi. Akhire Kanjeng Nabi kepanasan ning ora-ora master gak mlebu-mlebu swarga mergo ngurusi gento. Di wong butuh syafaat artine butuh ngel-ngelo sinten? Jadi kurang ajar. Dan dari awal wong butuh syafaat nang kategori wong kurang ajar. Hingga mlebu swarga butuh napa? Atau berjuang apa ngel-ngelo sinten? Orang-orang masa rupuan, Nabi ngodat nak tekan bungkus warga betul ngenteni napa? Gedho-gedho. Ya kalau ceritani, sebetulnya masalah syafaat itu tidak banyak riwayatnya. Iki eling-eling. Kalau tanggung jawab ning ngarepe pangeran, masalah syafaat itu tidak banyak riwayat. Memang sahih tapi tidak banyak riwayat. Yang paling banyak riwayatnya tentu masalah surga, ingin masuk surga, amanah wa aminah sholihan. Itu yang diulang-ulang Quran. Ya sudah berkali-kali hadis juga gitu. Standarnya apa amanah wa amilan apa. Tapi kemudian karena manusia punya banyak kepentingan, maksudnya itu hidup poya-poya mati masuk apa surga. Hadis syafaat itu begitu populer. Mubalek, MC, kiai, kuwabe seneng ini kita ana syafaat. Kok karepe oleh nakal sithik-sithik tapi tetep mlebu swarga bisa syafaati Rasulullah. Ini termasuk pelencengan, ini termasuk pelecehan. Itu tidak benar gitu. Sesuatu yang tidak banyak riwayatnya. Kemudian menjadi agul-agulan karena interest pribadi, karena kepentingan apa? Pribadi. Jadi Imam Muslim sendiri itu syafaat tidak punya bab. Tidak punya bab. Dia bagian subbab. Cara buku mata apa? Sub. Bagian dari apa? Bab. Tapi tidak punya bab sendiri. Cara kitab fikih mboten masuk faslun. Tapi far'un apa? Orang bufaslon apa? Kenapa begitu ya? Karena yaitu tadi ya. Untuk masuk surga itu ada kategorisasi, ada kelas-kelasan. Misalnya sing masuk surga biwiri hisab. Misalnya sabuna alfan biwiri hisab. Terus ada yang karena punya amal tertentu, misalnya jihad bahkan tanpa hisab. Karena amal tertentu bebas audit. Itu kayak Nabi ngendikan ada yang dulu suyat turun al jannata biwairin apa? Hisab. Ini yang standar ya. Kemudian makanya niki tenggene kitab Muslim. Babnya itu masuk kategori babu adna ahli jannati manzilatan fiha. Jadi syafaat itu dimasukkan ikut bab calon penghuni surga yang paling rendah. Adna itu rendah. Afal tabdile adna paling ndak dadi ndak ijek napa adna ini. Jadi nak kowe dadi kiai kok bangga syafaat itu dari awal kowe kelas adna. Paham ya? Kelas napa? Ndak ijek napa adna afal tabdil banget napa? Ndak. Paham ya? Jadi riwayat tentang syafaat itu udah banyak. Apalagi Nabi sering ngendikan ya Fatimah la ugni angki minallahi syai'an. Aku lah ora iso nulung kowe. Itu diulang-ulang Nabi sering ngendikan la ugni angki minallahi syai'an. Bahkan di Quran itu semua kata syafaat itu diistisnai bi masyiatillah. Wa kam mim malakin fis samawati la tughni syafa'atu syai'an illa min ba'di ayyadana Allahu liman yasha'u
Bayang. Pirang-pirang malaikat ning langit itu ora berkutik, ora iso ngajakno proposal syafaat. Kecuali diberi izin apa? Ning ayat kursi ngoten wala yasfauna illa bi. Semua kata syafaat di Quran itu diistisnai langsung pakai illa bi. Wa kam mim malakin fis samawati la tughni wa syafa'atuhum shay'an illa min ba'di ayya'zana Allahu liman yasha'u wa. Tapi kemudian karena manusia itu ingin nakal tadi di swarga, hadis syafaat itu begitu populer. Populer koyo dadi rutinitas MC sa Indonesia ora janjian mesti selawat salam buat sak kunjuk Kanjeng Nabi Muhammad ingkang kita tenggo-tenggo napa? Dene rawani muni ngene. Kanjeng Nabi Muhammad ingkang kita nut jihadipun. Rawani. Akhire. Kanjeng Nabi Muhammad ingkang kita nut jihad bi amwalihi wa anfusihi. Nabi sing liwat sing demi pangeran berjuang ngentekno donya ngentekno roh. Rawani itu. Ora sifati dek ana nabi sing istiqomah jamaah subuhan. Misale nek dekne medhit kategori pikir nyifati nabi sing istiqomah jamaah napa? Subuh. Ora wani jamaah subuh ora kuat. Akhire nyifati nabi sing khazun nafsi, sing nyafati dekne. Ora kira-kira. Nyifati nabi kok sing untungno napa? Dene dadi kowe cara kowe sowan Mbah Hasan Mangli ta sowan Mbah Hamid Pasuruan sing ngekeki dhuwit kula. Dadi lho piye wong nyifati wali kok sing terkait awake dhewe. Mbah Hamid ingkang nyukani arta kula. Dadi ora sifat tentang Mbah Hamid tapi tentang habib nafsi. Padahal sifat apa? Sifatnya Rasulullah yang sering diulang-ulang di Quran tentu keberadaannya sing yujahidu fisabilillah. Paham ya? Yuda itu apa? Fisabilillah. Yatlu alaihim ayatika yu'allimuhumul kitab wal hikmata wa yuzak. Sifat Nabi Muhammad yang diulang-ulang di Quran kan itu. Rabbana wa ba'athihim rasulam minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakihim wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah. Sifat Nabi yang diulang-ulang di Quran itu. Bisabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi malikil qudusil azizil hakim walladzi ba'atha fil ummiyina rasulam minhum yatlu alaihim ayatihi wa zakihim. Yang diulang-ulang pasti seorang rasul yang mengajarkan Quran, yang membacakan ayat-ayat Allah. Mulane kula wis entek GR ning ngarepe pangeran. Kula nu jarang maca selawat, tapi nak mulang terus, kula temu-temu. Karena ciri utama rasul niku yastu alaihim ayatika, ada alaihim lho, eling-eling wonten apa? Ini itu domirnya jamaah. Ciri utama rasul itu selalu membacakan ayat-ayatnya Allah pada mereka alaihim. Kalau ulama itu warasatul anbiya berarti ciri utamanya selalu membacakan ayat-ayatnya Allah kepada mereka kayak ngajar. Itu sifatun kasifatun ya cara ilmu balaghah disebut apa sifatun kasifatun atau sifatun lazimatun. Sifat yang selalu ada pada rasul adalah yasu alaihim ayatihi, membaca ayat-ayatnya Allah. Yang diulang-ulang di Quran teng juz sekawan teng surat Jumat dibalik malih teng surat Baqarah diulang-ulang. Memang ada posisi Nabi, status Nabi sebagai musyafi, tapi itu tidak banyak hadis. Awana awalu syafi'in, ana awalu musyafi'in itu tidak banyak. Jadi keleng-keleng. Sehingga kalau sama-sama ngelem Rasulullah kudune dengan sifatun sing kasifatun. Nah, tenggene Quran, misalnya sampean dadi ahli fikih. Dadi ahli fikih halal haram. Nah, sampean niati tawasul teng Nabi itu luwih efektif. Karena termasuk sifatnya Nabi al-ummiyal ladzi yajidunahu maktuban indahum fit Taurat wal Injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yukhillu lahumut thayyibat wa yuharrimu 'alaihimul khaba'ith wa yadau anhum israhum wal akhlal allati kanat 'alaihim. Termasuk sifatnya Nabi adalah tegas. Yang haram-haram yaitu khaba'ith, yang halal apa? Halal. Terus Nabi punya sifat wa yadau anhum israhum, punya tradisi menghilangkan beban umat. Misalnya kalau kamu jadi politikus, jadi orang kaya, jadi apa saja, punya tradisi wa'ida'un apa? Israhu. Punya tradisi mengeringankan beban apa? Umat. Wal akhlal allati kanat alih. Belenggu-belenggu yang ada pada umat dihilangkan. Jadi ini manjen kalau niat nerangno masalah syafaat, nek tak niati ben sampean niku ben ora terlalu bayangno syafaat teman-teman. Niku khazun nafsi.
Sampeyan seneng tenan ning Nabi, mestine resno agamane Nabi jihad. Nah, kula wingi jam 11 terus teng sarang, terus kula wingi pas setu akhir bulan, kula ya menten mesti mulang teng Bojonegoro sampai jam 11. Isuk mulang ngaji malih terus mriki yo mulang meneh. Mergo kula sederhana. Wae sifate Nabi ning Quran sing sifatun lazimatun iku Rasulullah yastu alaihim rabbana wab'ath fihim rasulam minhum yastu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Ini surat Jumat di ngoten waladzi ba'atsana bil ummiyina rasulam minhum yastu alaihim ayatihi wa yazaki. Itu yang diulang-ulang. Kemudian memang ada syafaat. Tapi sebetulnya asal usul syafaat itu di tab web di farun ya napa? Sampeyan saiki bayangno, ora-ora masar panas ngono. Kanjeng Nabi kentar-kentar ing tengah ngenteni kowe-kowe rembu swarga. Kowe kira-kira sakit. Kira-kira mentolo, nek mentolo ya jahat. Wis sambu swarga mergo ngamal, misale kowe lomo utawa seneng amal. Negara hadis ila mata adab ing kota amalu ila min salasin sedekatin jariyatun ora ana ning hadis ila min salasin syafaatin ora ana. Oh ora modal. Swarga di momo. Ila mata adab ing kota amalu pertama no ila bi idana salasin pertama no. Sedekatin gelem ngamal lomo. Aw ilmu yang tafaubi malah ngarang ora kiai ora ulama. Awalatin solikin yatullah, bapak bedik mesti anake napa? Bedik. Paling mungkin surah konten itu paling gampang, ora butuh saleh, ya ora butuh dia anak saleh. Ya malah mau telut. Jadi sebetulnya masalah syafaat itu jarang disinggung sekali. Lah populer syafaat mergo tiap MC pidato nerangno syafaat. Jadi jangan kira populernya syafaat itu terus menjadi hadis ini populer dan sebetulnya hadisnya itu tidak populer. Dipopulerkan, paham ya? Oh ya ayat poligami ning Quran nak mesti tok tepangki kumato balakum minan nisa masna rasulullah apa? Tapi populer. Sing ayat sing bulan balik iki kadang enggak populer. Iku nunjuk ora nak wong bekadun. Ayate sitok kok populere ngono. Ayat jihad pirang-pirang rapati populer. Dal wajah itu bi amalikum anfusikum serak nek diitung. Tapi ora populer. Paham? Mereka wong wedi. Paham ya? Napa? Iku ketok nek manusa hadun nafsi. Sak kiai ini wae hadun. Sak kiai ini ora. Akhirnya syafaat populer. Kemudian kita wajib meyakini nak Nabi ini saged nyafaat. Ya saged napa? Nek kula pribadi pancen mboten arep-arep syafaate Nabi, mboten krana sombong, sakake, paham ya? Napa? Seperti napa? Ah sampean mentolo nggih monggo, njen kurang ajar. Kula loh, saya itu dia tidak sendiri loh dalam pendapat ini. Umpama kula kepen disyafaati Nabi itu karena kompensasi politik, karena kontrak politik. Kanjeng Nabi piye wae tedire jinan pun kabundut. Si Abdul Qadir Bae Sultanul Auliya lah tedire wis. Piye wae nak taun 2009 sing ditetir mulang Quran pokoke kula. Wong kula sing iki urip. Paham ya? Jadi kula nggih berhak mlebu swarga wong kula piye wae melok-melok ngrumat agama. Itu ndak apa-apa. Daripada ki arep-arep syafaat nganggo cek kosong, sedekatin jariyatin ra gelem mulang ra gelem. Mau amen. Nifati Nabi ingkang kita tenggo-tenggo napa? Syafaat. Paham? Iku nganggo BG palsu cara ngenak. Dosa yo. Nganggo dhuwit fiktif, nganggo dhuwit napa? Ya sak ora sampean nang Kanjeng Nabi roh kula. Kula nu maca hadis Nabi ribuan. Saya punya sanad juga ribuan. Saya tahu betul tentang syafaat. Bahkan lafaz syafaat sendiri di Quran itu tidak ada kecuali diistisnai illa liman irtadha wala yasfauna illa bi'id. Kemudian ada lafaz yang dimaknai syafaat. Geniku maqam mahmud. Itu rata-rata dimaknai syafaat. Tapi itu sendiri tidak dengan redaksi kata syafaat. Tidak dengan redaksi kata syafaat. Yang tinggi ayat itu asa ayyafasa karobuka maqamam. Itu saja tidak ada kata syafaat. Mau dimaknani napa? Pun sampean gak salah paham. Saat Kanjeng Nabi. Yen tak niati kula ngasine. Ora recep-recep. Recep tak niati pokoke ben Kanjeng Nabi rada nang bus warga nang wis to.
Ben mati sing salah dhewe ben keleleh. Mboten anjing salah dhewe. Mlebu swarga niku gampang. Mau butuh iman kalian amal soleh, mboten butuh duit 1 miliar ora duit. Cara mlebu swarga syaratnya duit 100 miliar, ya angel. Sing iso mlebu Prabowo duit 1 triliun. Mlebu swarga ku gampang. Mau butuh amanah wa amilan apa? Soleh. Ku gak modal kabeh. Wong ra zina iku gratis, zina malah bayar barang. Nggih betul. Wong ra zina iku gratis, paham nggih? Zina dadak bayar. Berarti luwih murah swarga timbang neraka. Neraka bayar, lho zina napa? Ora zina ora usah. Murah di swarga mek neraka. Selingkuh bayar, ngawur. Ya resiko. Swarga ora butuh selingkuh berarti gak butuh lan manusa bendo. Oh, sing bayar dibiayai neraka. Sing gratis ra gelem padahal swarga. Ngene kok anak ngenyak manusa wa kana linsan doluman jauh lah. Dua sak manusa bento banget jauh lu segot mubala kok bento banget. Ora bento biasa di bento apa? Bento. Ora tambah angen-angen swarga tetep murah timbang napa? Kok zina aku bayar, selingkuh bayar, bayar duit, bayar resiko. Sementara kemal-kemul gak bayar swarga. Orang zina berarti kemal-kemul ning kamar tengok-tengok toh. Zina butuh kelayaban barang. Wis bayar nero. Gampang. Lho tenan wong nek aku gampang. Sing mari bulat ate nerangno. Ora wati ngalem nerangno ilmu, ora paham. Ora paham. Ya bulat ora paham ora bulat. Ando manyangkut sapa ngoten iki. Sampeyan aja lebono ati. Aja lebono ati. Sapa wis kok. Kemudian oleh ulama, tapi ini juga enggak ada riwayatnya, hanya klaim. Ini bersama. Karena ulama itu warasatul anbiya, kemudian sebagian ulama meyakini bahwa ulama itu juga bisa nyafaati. Wah, akhirnya mursid-mursid itu joyo. Terus sawangane iso nyafaati bengi. Tapi kejak maca hadis iki kan lemes. Nak Nabi Nuh ora iso pemenang Pak Yai. Lha iki hadis sahih. Lha iki hadis sahih, bener. Nabi Nuh nabi populer, nabi papan atas, nabi ulul azmi atau nabi apa? Papan atas, secara klasmen tuh. Papan apa? Mboten. Nabi Musa papan atas ulul azmi nggih mboten. Tak top-top ulama derajate mbek nabi ku kuwatek berkilo-kilo bermil-mil. Lan jogeman ngaji wong alim tak jogeman rusak ilmu ini dari ben ngono. Ben percaya sapa aja keben, percaya mursid nyafaati ya napa? Ben. Dari awalnya gak butuh dalil. Butuh cerita nak mursid iso nyafaati. Nah dalil-dalilan ya iki dalile. Entah nyerah Nabi Musa apa? Nak dalil. Arek terus lemes kuwatir ganti sapa. Modal. Sing ora nek kados swarga ya ila matam adab ing kotoa amal. Illa min salas. Ini pertama iku modal sedekatin jari. Sedekah kudu jariah. Jariah artine ngene lho, nek kowe amal 10.000 rawan entek. 1 juta kok luwih awet. Paham ya? Padahal syaratnya sudah kok kudu sedekatin jariah. Sing rawan mili terus potensi mili terus mesti sing akeh. Titik entek dalam to. Jadi kaji Nabi yo pinter. Nabi ora pinter. Jadi kowe nak wakaf tanah go masjid awet. Paham ya? Berhubung ke masjid jadi lari tok sempal. Paham? Lho nggih to. Ke wakaf madrasah tanah awet. Paham ya? Aku sen-kusen tok sempal. Apa meneh boto mau 1000 engko bangunan dirombak mergo untuk proposal ganti. Tapi nak akeh sedakoten napa? Dari aden tanah. Wakaf tanah 1000 meter persegi. Mbok kiye gonta-ganti wis tetep tanam damai. Mbok bangunane gonta damai.
Nabi ora goblok, dadi swarga ku larang mewah. Jadi orang muni sudah kotin tok ditambahin apa? Jari ati. Jari ati ini makna terjemahane sing mili, sing mengalir, sing terus. Iso mbok tes to terus ora terus iku kan kekuatane to. Paham nggih? Nak ngono ora abot kok lha timbang kowe ora modal terus arep-arep syafaate napa? Gusti Kanjeng. Nah niki ben sampean ra salah kaprah. Jadi syafaat itu ada pada Nabi. Yang menjadi polemik ulama, apa ulama wali itu bisa nyafaati? Sing jelas secara sharihul hadis Nabi Nuh nyerah, Nabi Musa ngene apa? Nabi Muhammad piyambak dalam banyak hadis sahih dan ini saya ada buat-buat ya. Nabi Muhammad piyambak dalam banyak hadis sahih. Sebetulnya syafaat itu bersyarat satu perilaku sosial. Jadi wonten tiyang matur ya Rasulullah, kula jenengan syafaati. Jawab Nabi, fa'ainni bikasrotis sujud. Ya, ngene hadis napa? Fa'ainni bikasrotis sujud. Fa'ainni mongko nulungono sironi ingsun. Bikasrotis sujud lawan aki-aki napa? Sujud. Kowe nak kepengin berak syafaatku sujudem sing akeh, ibadah sing akeh. Jadi sebetulnya masalah syafaat itu masalah kriteria. Jika kita pada kriteria tertentu, misalnya kita ahli ibadah, ahli sujud, ahli sedekah, dengan sendirinya kita ini masuk pada lingkaran yang berhak disyafaati. Bukan dengan bayangan kue gento nakal karep penunjuk napa dispen. Jadi dalam hadis sahih itu Nabi jawab napa fa'in ini dikasrotis. Apa meneh awal ayatnya tentang syafaat. Ben sampean gak salah kaprah, kena kalah mbek MC, paham nggih? Ora kalah mbek napa? MC, pengatur acara nih. Senengane nak muni Nabi Muhammad mesti sing tenggo-tenggo napa? Dari awal tentang syafaat niki rungokno tenan. Dari awal tentang syafaat niku sebagai kontraknya. Niku Nabi kudu sering tahajud. Sering napa? Seringnya tahajud Nabi ini kemudian beliau diberi hak atau diberi maqam mahmud. Nah ngono syafaat itu sendiri didapatkan Nabi lewat modal yaitu tahajud. Dan akan kita dapatkan juga lewat modal rupane tahajud. Iku fa'in ini bikasrotis. Wong awal tentang syafaat itu ayatnya sebuti wa minal laili fatahajjat bihi nafilatal lak. Kowe nak bengi mat kudu tahajud. Nafilatal laka sebagai kewajiban tambahan. Di rata-rata ulama paham ya misbah niku ulama maknane nafilatan wajibatan mafruudatan nafilatan. Di Quran ana lafaz nafilah tapi maknane mafruudah. Sampeyan delok teng tafsir teng ayat itu nafilatan lak nafilatan faridatan mazidatan laka. Mat kowe nak bengi wajib tahajud. Jadi nafilah mriku artine wajib. Satu kewajiban di luar kewajiban yang sudah ada. Rupane di luar kewajiban salat 5. Nak kowe wis tahajud istiqomah lagi duwe hak asa ayyab asa kalau buka makomam mahmud. Lagi kowe berhak di makomam mahmud. Jadi Nabi sendiri mendapatkan itu ora gratisan. Lewat kewajiban apa? Aman delok teng tafsir. Nafilatal lak faridatan mazidatan lak. Jadi boten sunat dengan arti tatawu boten tapi napa? Faridatan mazidatan apa? Lah. Ane rata-rata ulama di luar sholat 5 waktu rata-rata nambah ini witir sama tahajud. Sampai Ahmad bin Hanbal piyambak wajibna sholat nawawi witir. Paham ya? Karena ya itu tadi. Nah, kalau kita ingin mendapat syafaat, ada seorang sahabat yang mohon Nabi, nyatanya Nabi menjawab, fa'inni bikasrotis sujud. Fa'inni mongko nulunga sira ni ing ingsun. Bikas roti sujud kelawan ngekeh-ngekeh napa? Jadi orang yang kena pidato ingkang kita tenggo-tenggo napa? Syafaat. Paham nggih? Berarti kon ngekeh-ngekeh napa? Sujud. Nah, dengan sujud ini penting. Ya. Karena sujud ini satu kategorisasi. Jadi gamane manusia itu diklasifikasi, dikategorisasi. Ini kelompok solihin, ini kelompok zalimin. Dari kelompok solihin sendiri ada kelompok sajidin, ada kelompok rapati sajidin. Nah, dengan gue sering sujud, itu dengan sendiri ini podo ke kelompok Nabi. Ya ini ku Nabi sering dikhitopi wakum minas sajidin. Ben roh temen asal usul ya. Teng Quran Nabi sering kena khitab wakum minas sajidin.
lan ana sira Muhammad iku minas sajidin, termasuk golongane wong sing tukang sujud. Mulane kata ulama sing kados Ibnu Umar, ulama-ulama sing ngokong kados Ibnu Umar iku mboten ate ndonga juar. Karena dia itu punya keyakinan kriteria versi Tuhan itu kalau kita lakukan dengan sendirinya kita masuk. Misalnya ngeten ya. Kados kula sebagai ulama nggih jarang donga. Dia donga tak kadarnya. Karena apa? Kalau kamu sudah masuk kategori sajidin, maka kamu sak golongan mbek Nabi. Tentu Nabi dengan posisi sebagai imam, sebagai pemimpin besar di kelompok ini. Tapi kamu dengan sering sujud masuk kelompok itu. Kalau sudah masuk kelompok itu, maka ya tak kelompok bin Nabi. Ketika yaumanatu kullu udasim dimam paham ini pentamban. Ini ilmu orisinal, ini tidak buatan saya, tapi ini orisinal. Paham gitu? Begini saya asli, maksudnya ini ilmu asli, buatan terkontaminasi sampai kepentingan mursyid, kepentingan ulama, kepentingan MC, tapi ini orisinal ya. Artinya ada dalil Quran. Jadi cara kerja malaikat nanti itu begitu. Kita masuk satu kategori, satu kelompok, satu golongan. Nah, masuk golongan itu kita akan dipanggil atas nama golongan itu. Nah, di golongan itu ternyata imamnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Berarti kita masuk di situ. Ya mana tuh kula unasim imam. Nah, sementara kita kategori minat sajidin, ya masuk di situ. Ketika Nabi dipanggil ya imam sajidin, dan kita kategorinya apa? Sajidin. Maka kita akan masuk di situ. Ya mana ukula unasim. Ya sama. Nabi itu atas nama kelompok adalah kelompok sebagai imam. Imam sing yastu alaihim ayat 3. Wa yu'allimul kitab apa? Berarti kalau siapa saja yang sering bacakan ayat-ayat Quran, ayat-ayat Allah, ya masuk kategori itu. Jadi nanti dia juga dipanggil lewat itu. Ya mana ukula unasim. Ini hadis sahih. Makanya kalau Ibnu Umar itu jarang berdoa, dia bilang, sing penting kowe iku saleh. Nak kowe saleh, wong sak donya ndongakno kowe. Mergo tiap wong salat muni assalamu alayna wa ala ibadillahis shalih. Ora usah maksa kiai kon ndongakno kowe. Mbok order gula 5 kilo mek salam template 100.000. Ndongakno yai. Wong saleh ora iso. Paham ya? Ini penting kula aturaken. Jadi semuanya itu dimulai dari masuk kelompok dulu. Ini ilmu orisinal, dimulai dari masuk kelompok dulu. Kalau sudah masuk kelompok itu, kita akan dipanggil atas nama kelompok. Mergo wis dadi sunnahe pangeran, mlebokno swarga iku gak lewat individu. Tapi napa wasiqal ladina taqaw rabbahum ilal jannati napa zumara, nggih wasiqal ladina kafaru ila jahannam napa zumara. Jadi sama-sama lewat zumrah, lewat satu napa kelompok. Makanya ini pentingnya sebuah kelompok. Kemudian karena Quran dan hadis demikian, ulama punya tradisi bikin kelompok. Sehingga di fikih ada kelompok Syafi'iyah, Malikiyah, Hanabilah. Di Thariqah ada kelompok Naqsabandiyah, Qadariyah, Satoriyah sampai Tijaniyah sesuai kontroversi yang ada di mereka itu dunia Sanusi ampuh, pokoknya walhasil ya. Terus di kita juga ada kelompok. Paham ya? Karena NU malah kemenang Islam liberal, Islam macam-macam. Islam kultural, Islam salaf, Islam rasa alam, salafi BK. Kelompok salafi paling kecil, gara-gara anak Al-Fahad ditulisin apa? As-Salafi. Tapi bang salafi musuhnya pondok salafi. Agar pondok tulisi Al-Fahadus salafi. Tapi gege pondok musuhan kelompok apa? Salafi. Lah ya salafi sing ditebak. Nah, ya sosok, ya muni salafi. Paham pensamaan roh silsilah. Silsilah menyangkut apa? Syafaat. Jadi syafaat sendiri Nabi Muhammad itu mendapatkan itu lewat keharusan tahajud. Ya wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan lak. Faridatan mazidatan lak. Satu keperduan yang harus kamu lakukan. Iku lagi asa ayat asa karo bukan apa? Maqamam Mahmud. Tapi yang jelas lewat ngaji hadis sahih ini sampean tahu Nabi Nuh mau angkat tangan. Nabi Ibrahim gini apa? Jadi nanti kalaupun kita masuk kategori itu bukan karena kita sudah masuk secara kriteria ke situ. Ini ku wong sing njuk syafaat teng Kanjeng Nabi dijawab fa'in ni bikasrotis sujud. Eleng-eleng nggih silsilah niki.
Fa'il ini bikasrati sujud. Nak ngono kowe kudu sering sujud. Nak wis kowe sering sujud ditulis minas sajidin. Lah nabi kelompok sajidin mergo nabi dikitopi Allah wa kum minas sajidin. Lah nak kowe kelompok sak kelompok ambek Kanjeng Nabi mlebu ayat ya manatu kullu nasim bi imamihi. Ning ora-ora mahsyar wong dipanggil lewat pemimpine. Lah pemimpine sajidin tentu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mumpun mlebu. Lah nak dari awal sampean ra kelompok sajidin mlebune sanget. Mak sujud ora betah, betah sithik karo utange akeh kasuse akeh. Ngger betah ora krana pangeran, ra krana nyifati napa? Nyifati probleme de. Iku sing suwe ra sujude probleme. Mun terus nang jelas Nabi mbok nabi-nabi wong nyerah danten terus ini walakin tu Musa. Tetapi ini sowana sira Musa ing Musa sallallahu alaihi wasallam. Alladzi rupane Musa kallamahu wa kang ngendikani ing Musa sapa Allah. Wa a'tahu lan paring sapa Allah ing Musa at-Taurat ing Taurat. Kala dawuh sapa nabi, kaya tu namung padha sowan sapa anak Musa ing Musa alaihi salam. Kaya kulo mongko dawuh sapa Musa lastu hunakum. Lastu ora ana sapa ingsun hunakum iku ana ing posisi sanafati. Lah jelu nabi papan atas wis ora iso kabeh, mulai Ibrahim, Nuh sampai sinten? Musa. Wa yadkuru lan eling sapa nabi Musa khoti'ah ing salah Musa ala rupane khoti'ah soba kang nglakoni sapa Musa. Termasuk di atas wong barang iki. Fais taksi wong. Nabi nang preman di atas wong nganti mati matene wong Nabi Musa. Fais taksi mongko isin sapa Musa robo ing pengerane Musa min hadangi khoti'ah. Walakin itu tetap ini suwana sira kabeh Isa ruh Allah wa kalimata. Payak tu nama kepada suwan sepenas Isa ruh Allah wa kalimata nama gelar ya ora manani. Manani kaya wong Kristen Roh Kudus. Paling orang wong Islam tak maca ayat-ayat ruh Allah. Makanya dari pendeta-pendeta sekarang kalau di Kanada di McGill itu jadi nyanyian Islam. Umat Islam itu diam-diam mengakui kalau Isa itu Roh Kudus. Mergo istilah Quran adaran Isa kenapa ruhu? Roh. Paham? Anak kiai modern saiki maknane ruh ora iso. Engko mirip roh. Mirip roh napa? Kudus. Dadi ora usah dimanani. Ajane nek cara bahasa Arab ngoten bahasa tasrif. Idhofatut tasrif. Satu gelar kehormatan, tapi ora usah dimaknani. Nggih satu gelar napa? Kehormatan. Ora kok artine Isa itu bagian dari rohnya Tuhan mboten, tapi napa idhofatut tasrif. Ya dalam bahasa Arab itu begitu itu biasa. Ya napa? Ya. Gitu kayak bahasa Kristen kan misalnya kalau mati itu kembali ke bapak. Podong Islam nak dari mati sekarang balik ning Allah Subhanahu wa taala. Apa balik terus ning pangkuane pangeran. Wong Islam nak darani wong mati ku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mulane nganti ana aliran wahdatil wujud itu mergo wong elemene ke Allah sampeyan mate ya balik ning Allah dari innalillahi wa inna ilaihi napa? Ya mergo dalile wa inna ilaihi napa? Raji'un. Mulane wahdatil wujud mirip wong Kristen malah. Mergo wong Kristen ya meyakini kembali ke Tuhan apa? Bapa. Mati dengan tenang. Lah dia kejet-kejet ya orang mati itu malah lu. Geneman sing apik. Angger mati mesti dengan. Mergo nek kejet-kejet ya orang mati itu. Bahasa orang bener kabeh. Sak mati mesti dengan apa? Kok tak kejet-kejet durung napa? Durung mati. Ngono kok mbok entel. Kaya kulo mongko matur sapa Isa lastu gunaku. Lastu ana ora ana sapa ingsun gunaku iku ana ora ning posisi sanafat. Walakin itu nih ben sampean ngerti kelebihan Kanjeng Nabi Muhammad. Tetapi ini sowana sira Muhammad dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdan iku dadi abet. Wah niki eling mumpung sampean ngaji wong alim eling tenan. Iku lha nyifati lucu. Malah teng mriki niku wau Nabi Nuh kan digelari awalur rasulin ba'atsahu wa. Nabi Musa disifati kalimu wa. Nabi Isa disifati ruh wa. Lho Nabi Muhammad paling hebat malah disifati abdan. Ora nek bener, ana kowe kudu percaya teoriku. Jadi gelar tertinggi cara Allah malah napa? Abdan. Wah, nek pengiran. Yo. Abdan. Mau Nabi Nuh gelare keren. Nabi Isa ge keren. Nabi Musa napa? Keren. Lho pas Nabi Muhammad malah mau trimo napa? Abdan. Wah, trimo napa?
Abdan. Kowe saiki sowana Muhammad, abdan, ndekne iku kawula atau budak. Kodhu firokan teman-teman dari sepuro lagu gede abet apa mata kodam apa-apa sing dhisik minzabihi wa ma. Dan iki hebate Kanjeng Nabi. Tangan-tangan hadis kula nak maca hadis iku nangis, ya nangis tapi tangan-tangan yo nakalan. Nakalane ngene. Nabi itu gak iso nyapaati kan fayat guru khoti'atahu allati asoba min fayat takhirab. Angger kon nyapaati eling salahe. Nek eling salahe terus isin. Nabi Ibrahim eling salahe terus isin. Lah Nabi Muhammad eling ra apa-apa di sepuro. Walane nek kene disifati agan kok ghafira lahu ma taqaddama min dhanbi. Eling ra penting wis napa? Dipuro. Mau Nabi Nuh ra iso kan perkarane eling salah. Tapi Ibrahim ra iso mergo eling salah. Nabi Isa ra iso mergo eling salah. Pas Nabi Muhammad nek eling ra eling wis disepuh. Ya nak kalah tapi yo pancen tenan. Mulane nek wong sing alim nggih sing tahqiq ketika maca surat Fatah yaghfir lakallahu ma taqaddama min dzambihi wa man ta'akhkhar nunjukno nek nabi berak nyafaati mergo wong ra iso nyafaati mergo salah. Nak salah fayas takhirab terus isin. Lah nabi salah sik ra salah wong wis disepuh. Banggune ra disepuro gak wae tenanan nek rumah budak nang gak wae tenanan. Lah nak rasul dakwah tenanan ya wajar pancen rasul. Ya dakwah tenanan wajar wong kiai. Wong tukang ngangon wae kok dakwahe tenanan. Iku aneh. Lah Nabi Muhammad senengane mau dadi abdan. Kula maca hadis niku nang, kula punya sanad sampai ke Kanjeng Nabi dari guru-guru saya. Dan saya baca di hadis sahih. Kanjeng Nabi itu pernah ditawari, "Ya Muhammad, khayyarani Rabbi baina an akuna rasulan malika wa abdan nabiyya." Ketika puncak Nabi itu dekat Allah itu disuruh milih, "Mat kowe iku iso dadi rasul sing raja kuat." Utawa kowe milih dadi abdan nabiyya, ora abdan rasulah tapi napa abdan nabi. Apa kowe trimo dadi budak, dadi kawula sing dadi nabi. Fa asyara Jibril antawadhu li rabbika. Saat Allah mukalamah mbek Nabi Muhammad itu pinggire wonten Jibril. Fa asyara Jibril antawadhu li rabbika. Niku tengene Musnadu Ahmad. Hematku sing sopan, sing tawadhu. Faktartu an aku na abdan nabiyya. Aku milih dadi abdan Nabi milih mau trimo dadi kawula. Mergo dadi kawula kuwi enak. Nak salah ya pantes, nak apik koyo kluwen. Lho nggih to. Wong awam nyumbang masjid 1 juta. Tukang ngangon wedhus itu luwih akeh timbang kiai nyumbang 10 juta. Wajar sing ngugemi masjid nyumbang paling akeh wong sing puasa sing didang. Ketua madrasah nyumbang madrasah 10 juta. Ora ketua apa wong awam tukang ngon wedhus nyumbang 2 juta. Kira-kira pangeran nilainya akeh ndi? Sing ra melok-melok. Iku hebatnya Nabi Muhammad. Beliau mau sisikno mau abdan. Aku mau kawulane Allah sing dadi nabi. Maksudnya dadi nabi apa? Berfungsi jadi mediator, jadi mediasi antarane langit mbek bumi. Tapi tanpa status rasul. Maksudnya seperti nak rasul. Nak rasul itu nasibnya kaya Nabi Musa, Nabi Nuh. Yaiku dikai kekuatan sing supra, sing yaiku Nabi Nuh duwe tufan, akhirnya banjir bandang. Nabi Musa duwe tongkat. Nabi Isa duwe suwo, wong mate iso disuwuk urip, wong picek iso mari. Mergo rasul di kekuatan mukjizat sing dilindungi langit. Nah ada ora kaya Nabi Muhammad tepak-tepakan. Tepak ya umat Madinah ra tepak ya ora mandi tenan. Wong Nabi Muhammad disifati ning Taurat itu nak donga iku nak tepak mati nak tepak ora lucu itu sifat kok ngono. Tapi itu justru kelebihane Nabi Muhammad iku posisine mbek pangeran bener-bener kawula tanpa kontrak politik. Nah Nabi Musa nganggo kontrak politik. Misalnya Nabi Musa diinterupsekne, Musa kowe saiki dakwah ning Firaun." Nabi Musa wedi, fa'au jasa fi nafsi khifatam Musa. Dekne wedi. Wong kok ngadepi napa? Lagi pangeran ndak ngendikan la takhofa innani ma'akuma asma'u. Kowe aja wedi, tak lindungi lagi wani. Nabi Muhammad lawarat ora entuk. Artinya Nabi Musa wani wajar wong dikawal Jibril. Nabi Muhammad lawaran napa? Kayak kiai dikisip kendel wajar dikisip Saifi. Kayak kula ora lawaran ora dikisip Saifi.
Militer kendel, polisi kendel wajar gopet. Betul. Mulane hebat Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ngadepi Abu Jahal lawaran. Ora usah kontrak politik be Allah dilindungi. Bareng joto sih ambruk tenan. Paham nggih? Diwantem yo tiba tenan. Diusir yo kelunto-lunto. Padha ana Nabi Musa. Diusir ngliwati laut Sebak. Laut Merah nyiwak seliwat mentang-mentang nggo ana kotek. Nabi Nuh mutang nekakno tofan banjir ban. Muhammad lawaran gak dipo wijro lara tenan. Delek niku sur roti kile wong kabeh ndredeg tenan. Ngomong ora bawa tongkat ra opo. Mulane kula nu ambek Nabi Muhammad itu penggemar berat. Kula nu mulan dadi kiai itu paling siap ino. Kula ubal biasa dipisoi wong iki. Kaya urip kula kaya wong awam. Kadang-kadang sarang mek kula sak kile sak mulyane jenengan kok. Tergeda-geda saya. Yo malah sing mulya ngene iki cangkem wae. Wong style moni kula nu pengagum berat Nabi Muhammad. Dadi carane urip kula nggih ngeten iki. Kula nu pede pas mulang ngeten iki, hakon. Kula pede pas mulang ngeten. Mergo pas mulang niki berarti kula sedang marisi Kanjeng Nabi sing nyasu alaihim ayat. Di luar mulang kula boten. Ane kata tiyang dijagal dulu. Gus anak mulang lucu nak ditamoni kok ra enak kabeh. Engko kula pede pas mulang tok niku. Mergo kula yakin pas bener. Engko bariku ora pasti bener. Jadi mas ini umat waras ya, kemana waras maksudnya. Wong karuan mulang hadis kok gak waras. Paham nggih? Lah nek sing mulang hadis darane apa malah parah. Jadi kula nganteni pede mergo mesti pas napa? Waras. Nah di luar iku kula ora ro apa pas waras apa ora pas. Akhire mboten pede lho, mergo gak yakin pas napa? Mungkin kula salat pede malih. Mergo munajat mbek pengiran mesti waras ya, wong pas salat mosok ora waras. Itu sirrul aulia. Semua wali, semua ulama pasti punya watak begitu. Delok Badim Yati Pandai Gelang, Mbah Fadl Senori, Mbah Misbah itu rata-rata tidak nyaman dengan tamu. Bukan berarti mereka sombong, tidak. Mereka itu merasa dalam posisi yang tidak mesti benar. Tapi nak sholat betah-betah, dia mantap mesti benar. Sholat keliru nih sholat tak nganti pi. Nak mulang dia betah mesti benar. Bener sampean sirine. Ngono nak ulama ra jajan lah paham, padha pahame. Mergo padha disandine, cara militer padha gadah napa? Gadah sandine. Aman ora paham. Piye yo? Kok ngono piye ngono wae ra ulama gak paham. Wong ora ulama kok nebak ulama. Nah ora ulama ya nebak padha ora ulamae. Paham? Wong ora ulama kok nebak napa? Ora karepe. Patah to kiai alim teng Indonesia nak ditamoni mboten napa? Mboten nyaman. Bukan karena apa-apa, mereka di dalam posisi yang tidak yakin benar. Paham ya? Tapi kalau pas ngajar kan mesti bener, do pede. Aku ngantene anggere bar mulang ya sumpek tenan iki biasa dadi. Tapi pas mulang yo pede dadi bener. Mus pari basane mbono iblis ora kok wani pas bener. Menate mau setan iblis ya wani mulang lagi bener. Lagi umat napa? Bener. Yo Kanjeng Nabi teng riwayat nganti ngaten iki. Aisyah niku niki persis ngaten kula gadah salah. Nak wonten mendung mega. Iku mlebu metu. Dadi tarot dada yaumi. Dadi Nabi kan cara ya ana unsur kados cara wong sakniki kados unsur jadab, tapi mboten jadab sing semua itu. Kaya mboten napa. Mboten nyaman. Bukan apa-apa ya, karena beliau tidak yakin kalau sekarang itu sedang baik atau tidak. Misalnya begini, ana mendung. Mendung itu kan dalam sejarah Quran kan falam marauhu aridum mustaqbilan apa? Audiyatihim qalu hadza aridum mumtiruna. Jebule bal huwa mastajaltum bih. Rihun fiha adzabun alim. Ketika ana mendung itu potensinya kan udan. Nah udan rahmat, tapi potensinya juga udan bledak, udan bencana. Cuma kita karena kulino tomak, kulino hati atas mesti hadza aridum mumtiruna. Iku mesti mendung sing nurono jebule mendung balwa mastajaltum bi iku mendung karena Nabi wong saleh sing isih orisinil tiap roh mendung ya membayangkan potensine iso mumtiruna tapi potensine ya iso azabun. Jika Nabi dedek mlebu metu ya Rasulullah wonten apa jenengan mlebu metu iki ana mendung iso mendung sing gawa rahmat mendung sing gawa akhirnya Nabi ndredeg mergo dekne wong adan tenan dekne kawula ora roh gandake Allah piye ya ora roh
Dan beliau yakin sekali bahwa setiap saat Allah iso bentuk itu jadi azab. Meskipun ya iso wae rupa roh. Akhirnya Nabi berdeke terus istinad ning Allah terus donga Allahumma hawalena wala alal. Ya Allah umpama dadi udan ya wa muhisa sahan mubarakan. Sampai udane didongani Nabi muga-muga dadi udan sing berkah sahan mubarakan. Wala tasab. Karena saking keotomatisan Nabi dengan Allah itu budiah betul. Nah kita kan gak budiah blas. Kayak Allah kena ditebak mendung ya rahmat. Paham nggih? Kowe kuwabe berarti ana rahmat, pancen beghadun nafsi dasar dablek, paham? Paham? Nah Nabi tidak begitu, bahkan roh mendung karena pernah ada kasus iku kaum Nabi Ad. Kaum Ad ya. Ketika roh mendung, falam maru auhu aridum mustaqbilan apa? Audiyatihim ketika mendung bergelayut qalu hadza aridum mumtiruna mumtir imtar iku mendung ape udan. Jebule bal huwa mastajal tumpiri khun fiha adzabun alim tudammiru kullasyai'in bi amri napa rabbi. Ibu kula mon sering tangkrut kula. Kus kali-kali urip mbok ayam bareng. Kula ra ayam jenengan pedak mulang. Sajane perkara kula mboten yakin, kula warase pedak mulang. Bariku wis ra pati waras. Dadi nggih kula kan tahu diri to. Artinya tahu diri ya tahu diri. Makanya kula nu nak mulang sing nganggo kitab. Karena dengan nganggo kitab kita dipandu misalnya mulang Quran dipandu Allah, mulang hadis dipandu Nabi karena ada teks. Dina nom balik tambah kitab kok pede yo ngawur pada wa alam tapi sing jelas niku. Paham. Niku hebat lho wong pede tenan, paham nggih. Karena kita ngadepi hukum Allah, ngadepi napa? Itu Nabi Muhammad. Jadi kados ngoten. Setiap hari begitu. Wonten napa mawon. Ya lunga nak barang biasa. Nabi mesti donga ya Allah, antas sahibu fis safar wal khalifatu fil ahli. Allahumma inni a'udzubika minal dubnah fis safar wa ka'afa fil munqal. Apa lunga? Ya Allah, lunga kula niki paringi lunga sing berkah. Ampun sampai keluarga kula wonten napa-napa. Antas sahibu fis safar wal khalifatu fil ahli. Wonten apa mawon Nabi itu tingkat kegrogiannya tinggi karena beliau sadar betul hanya abdan ini balik teng gelar napa abdan setiap Nabi Musa ora karena mentang-mentang rasul ana apa teken jalan paham nggih wong dene kok tongkat sakti ya wis plepak-plepok kok napa tongkat napa wong disebdakno ping pira wae diganggu paham nggih Nabi Muhammad ora ada napa-napa pas perang Uhud dipanah sempal tenan untune nggih sempal tenan. Wa udmiya rizlu sikile nggih catu tenan. Duber Abu Jahal lari-lari tenan. Nabi Musa kok Abu Jahal, Firaun sak bolon tentarane nggo tengkat tebak beres. Dah selesai. Mulane cara sampean ketemu pangeran, ambek Nabi Muhammad yo makome langit be bumi. Cara Nabi Muhammad, "Mat, kowe kok nekat bab apa, Mat?" Gusti asal sing perintah jenengan nggih kula nekat. Tapi kan tak jamin tak selamat niku mboten penting. Wong kula kawulane jeneng. Nabi Musa ngupung ditakoki ngono. Sampe kok pede kena apa? Waduh, paten apa? Mergo tongkat. Alah sasa. Sempule ke percaya tongkat. Bulet Nabi Musa bulet. Hisabe bulet. Oh, lha medame. Wong abdan, napa? Lho niki tenan betul guyon khas ulama. Tapi memang begitu. Kalau kula jenengan ketemu pengiran aman lho. Kiai rapati, ulama rapati kan damai. Mula gayaku kaya wong awam. Kaya wong awam iso maca kitab wis alim banget. Lah ana serbanan maca kitab keliru, wis serbanan dia keliru. Ngono wis tak pritongno. Urip kula ya kerja gak wong awam, anggere esuk kula nang pasar mbek anak kula. Dadi ngalim wis keluwen. Wong tidak ada pasar kok napa? Ngalim. Wis keluwen. Maksudnya napa? Keluwen. Dadi tenan betul iku ya. Dadi kula pengagum berat Nabi Muhammad. Kula nak maca syafaat nangis tenan. Karena Nabi Muhammad itu memang luar biasa. Santri sarang sing nang Mekah sampean takoki pas teng ngarepe Ka'bah do derek kula. Gus ndonga napa jenengan? Cangkemmu lama kok kondo. Iku ora usah ndonga, ngaji ya mbek aku ning ngene ngaji. Niku kula ijazahi ayat Rabbana wa ba'athihim rasulan minhum yasu alaihim ayatika. Wes ke tabiat teng ngarepe Ka'bah. Nah yen ke santriku tenan. Sifate nabi sing iki lho eling-eling nganti mati. Iku sifate nabi sing selalu berkomitmen mulang yasu alaihim ana hime lho. Ayat
Dungu ora jelas. Nak pas dungu seben-seben rabe aku. Niku rasane kula luwih parek mbek Nabi Muhammad karena kita nggawa amanat sing dadi sifat lazimahe Kanjeng Nabi. Sifat sing bawaane Nabi niku ya sualihim ayat. Lan ciri utama ulama sing kudu mulang. Ya soal nasibnya mulang terus murid ora jelas-jelas ngene iki yo ora usah rasakno. Nak kowe pancen ngaku abdan ya ora nuntut apa-apa to. Wong rokok sapa ab? Kena nuntut berarti ngerasa ulama. Ulama ora dihormati. Lah nek nek kula ngerasa abdan kawula ketemu kawula disaling nuntut. Ya wis ora usah nuntut, padha-padha napa? Kawula. Jadi ibadate Nabi Muhammad. Niku Jibril itu ngekeki isyarat. Tenggene riwayat Musnad Ahmad fa asyara Jibril antawadu li rabbika. Mat sing sopan. Maksudnya sampai milih dadi rasul. Kon milih dadi abdan nabi. Abdan apa? Nabi. Artinya Nabi tetap jadi mediator antara langit dan bumi, tapi tanpa fasilitas yang keren. Kalau Nabi Musa kan duwe tongkat, paham ya? Nabi Nuh duwe tofan, Nabi Sulaiman malah paling mlebu swarga paling buncit, kebekan fasilitas, angin doyan, jin doyan, setan doyan. Wa minasayati ini mayyahusuna lahu wa ya'maluna amalan dunal setan dipekerjakan jin. Lho tekan wedokane ya akeh satus piro. Mulane Nabi Sulaiman paling gurih mlebune napa? Swarga. Mergo dadi nabi bek fasilitas. Wah, kok Nabi Sulaiman teng riwayat Nabi Sulaiman akhirul anbiya dukhulan al-jannah. Audit suwan kok kowe digo. Abi Muhammad ora awal wira sepo Nabi lu. Lho Nabi numpan wis parah, Nabi ku pancen paling parah. Nganti Abu Bakar tukaran mbek Fatimah gara-gara Nabi wis parah, urusan dunya itu parah. Mau ngendikan bolak-balik Nabi itu secara kenegaraan itu punya humusil humus. Humusil humus dari tanah Fadak dan Khaibar. Paham nggih Mas Bagis? Saking tanah Fadak dan Khaibar. Wong duwe humusil humus kok amen sering ngendikan nahnu ma'asyiral anbiya la nurisu matarokna sedaqatun. Aku iku nabi ora pantes donyaku diwa. Lagi kabundut Fatimah ku kere. Ya lu warisan ra oleh Abu Bakar. Mergo wasiate Nabi. Donyane Nabi ra iso diwaris, asline dadi betul mak. Tak ngamek dene urusan dunya ora kok. Wis ora melok-melok blas, urusan dunya ora melok-melok blas. Sampai anake lho ora melok-melok Fatimah. Sampai akhirnya dadi geger, dadi sejarah Fatimah geger mbek sinten? Abu Bakar. Dunya sithik kok dari Matarak napa? Sedekah. Paham ya? Wes bebas hisab deh. Wes ngono kontrake pengiran budino ndonga Allahumma ahyiri miskinan wa amitni. Ubahe Nabi dari panutan je ndonga iku ora wani. Allahumma ahyiri miskinan wa amitni napa? Iso tak trio waqturni fi zumratil masakin. Oh kira ada dua trader. Ora nang dadi kiai kudu ana sing ngawur kaya kula. Mergo paling rodok wani. Lho kula cara marang paling wani. Kula kan ora biasa terhormat, kan biasa mawon. Kula urip dhewean nggih biasa ora dihormati wong ngene apa? Biasa. Wong kula biasa ning pasar-pasar takok. Anak iki Nur Salim niku lho, Gus sing alim Gus Bak sing sinten takok ini kula. Oh, tapi niku rapati kena diatur jamku ke mungkin ada wong alim ora kena diatur. Wong alim kena diatur ya ora ngalim. Saking awam kula. Mana sama rasa GR terus ngaji be aku terus apa kontrol apa ngritik ora ngarah susah kula. Bubar ora susah. Mung abdan ngono. Wah, mantap ta kok kena kelas apa ab. Lha niku delalah ketok nak nabi niku pancen wahyu. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu. Niki kan hadis sahih dawuh Kanjeng Nabi. Nabi nyifati awake dhewe niku abdan napa? Delalah teng Quran ki ngoten. Nah, sing terkait Nabi Muhammad itu Quran mesti nyebut abdan. Subhanalladzi asra bi abdi. Wa binu abdan. Ara'aital ladzi yanha abdan. Wa ulama isma abdan itu artinya Nabi Muhammad. Hebatnya Nabi Muhammad. Wong Nabi paling hebat kok hadis nak nyebut trimo abdan. Kowe ora diundang Pak Kiai tersinggung. Dianggap wong awam, nabimu dhewe trimo abdan. Macam ini ngaji sensitif jauh orang pokoknya bener. Mungkin kalau BPD, pas bener, pas waras, pas nawa, pas waras. Mungkin apa ngaji yo, bawa alam. Lagi pas nawa, pas waras.
Nyatane ngoten. Sampeyan sing hafal Quran hadis cek istilah Nabi paling banyak abdan. Subhanalladzi asra bi abdihi. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdil kitab wala ala rasulihil kitab. Ala abdil mergo gelar abdan gelar sing bebas hambatan. Mlebune swarga online lho super. Mergo abdan. Nabi Musa mbulet. Saya aku takokke kok pede kadung Fir'aun. Lah jenengan gawe tongkat mesti nyebut tongkat. Wah, jebule cerita tongkat. Cerita napa? Mane kula ngerti jaje kisip saiki baru ora pati tak tampa. Kuwatir kula kok Nabi Musa. Kula riyen pe boyo dijaje iki kisip baru wal bahi kisip saiki macam-macam. Kisip nato. Mboten pati kula tampa. Ketoke mboten kul kabil tuwa, mboten pati kabil tuwa. Ketoke ya gara-gara niku, kula kuwatir kakean audit, kakean apa? Ini gak bebas napa? Tenan iki nek sampean kepengin lakon sak kuat ya lakon, ora yo. Ngono kok repot. Yang jelas niki Muhammadan napa abdan, paham ya? Abdan apa? Qadu fira lagu mata qaddama min dambi wa qala rasulullah fayatuni mongko padha teka sapa kalkune ingsun. Pasak dene mongko njaluk izin ingsun ala rupi ing atase pengiran ingsun. Faidane mongko den paringi izin sapa li kedhe ingsun. La iki faida ana ra'aituhu wa qatu napa sajid. Iki ngetokno ki nek keterangane ulama mesti selaras. Kula wau kan mulai ngaji ngelem-ngelem sujud. Nabi pertama untuk syafaat juga dimulai faida ana ra'aituhu wa qatu napa sajid. Jadi Nabi pertama nyuwun syafaat ora kok langsung di syafaat, pokoke setiap kali madhep Allah posisine napa? Sajid. Mboten njaluk, guys pokoke pas madhep Allah dekne posisine sujud, mboten njaluk syafaat mboten. Akhire Allah piyambak sing pirsa. Faya duuni masyaallah. Pas sujud ke Allah ditinggal. Jadi tujuan Allah ya gampang, nek ditinggal kan sujude suwi. Nah, langsung dijak omong-omong kan sujude ora suwi. Payu kalu mongko den ucapno ngene, ya Muhammad irfa' ra'sak. Kultus mak saltu tok. Jadi sing nyuwun kan njaluk malah Allah. Ketika Nabi setiap kali madhep apa kan langsung sujud. Nabi meneng ae. Ya namung muji-muji pangeran, mboten nyuwun syafaat mboten. Paham nggih? Namung muji-muji sinten? Pangeran. Pangeran piyambak sing memberi hak mat siram angkat. Kultus mak kuwi ape ngomong apa tak rungokno. Wa saltu tok kowe ya apa tak ke? Iku Allah sing dawuh sing memberi fasilitas itu, bukan permohonane sinten? Nah, Nabi piyambak sing penting ngadepi Allah posisine su. Mungkin lewat ngaji niku sampean nganggep kula cek sekuler cek modern, pokoke kula niku ulama orisinil. Nak pas waras ngenten nggih, ulama napa? Orisinil. Sing penting urip ngekene sujud, paham nggih ngekene napa? Wong kula modern sering sujud, sampean sing bathuke do capan ora tau napa? Oh, kula modern itu sujud masa sampean.